Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza dzukirallahu wahdahu isma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah. Wa idza dzukiral ladzina min dunihi idza hum yastabshirun. Wa idza dzukira lan nalikane den sebut sapa Allah wahdahu hale sijine Allah. Duna aliyatim tanpa nyebut pangerane kufar. Isma azat mongko ngrasa aneh, ngrasa mlayu. So dadi asing. Enak farat tegese mlayu wangko badot lan dadi iku nek maning badot apa? Gegem. Maksudnya gegem gak reaktif. Misalnya kowe disebut Kanjeng Nabi kok dingin niku wong Arab darane apa? Inkubadot. Tapi nek kowe wong Islam tenan, wong sing seneng Nabi ku disebut Nabi ku nahadot apa? Nahadot. Jadi bedanya kesebut Nabi mesti nahadot qulubul ladzina yu'minuna billah. Nafarat tegese lumayu apa kulub wangko badot lan dadi napa mau manane apa? Gegem apa qulubul ladzina. Apa atine wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladzina bil akhirati lan akhirat. Wa idza dzikra nalikane den sebut sapa alladzina wong akeh min duni kang saliyane Allah. Ail asnamu tegese disebut apa pira-pira berhala. Alladzina min duni kan dados naibul fa'ili alladzina berarti mahalin apa rofa melane macane apa ayil asnamu idzan nalikane ngono hum te wong akeh stabsiruna seneng sapa wong akeh. Dadi misale kowe wong Islam tenan ngerti tenan nek Allah iku al-fa'ilu wahdah zat yang aktor sendirian apa zat yang aktor sendirian. Dadi muni dikai rezeki Allah dikai derajat Allah itu nyaman-nyaman aja dan kamu suka ketika kamu dikatakan dapat uang karena Allah, dapat derajat karena Allah, kamu suka. Tapi nak kowe disebut kowe ku di derajat mergo karir, mergo pangkatmu, malah kita ini tidak nyaman. Kita sebagai mukmin senenge kabeh fadhole Allah Subhanahu. Tapi nak wong mukmin iku ora sejati, malah seneng ketika disebut yang lainnya. Nak disebut Allah gak terima. Misalnya ana wong wis duwe karir politik, duwe gelar, duwe macam-macam. Kowe ngono iku kabeh fadhole Allah. Ora mergo karirku. Dadi Allah dadi aktor gak terima. Ya wong kok gobloke ngono, wong Allah sing di donya dadi aktor kok gak terima. Paham ya? Mestine iku nek kowe mukmin tenan ridho nek Allah iku al-fa'ilul mukhtar, al-fa'ilu wahdah. Jadi Allah itu pelaku, Allah yang menentukan kita. Lane barokah iku aku ora sombong mbek kowe. Aku ngerti ilmuku sakmenake diparingi Allah. Sing ngatur aku dadi boro mulang ya Allah. Mulane aku ora mantep. Mulane aku ora dendam. Kabeh digerakno Allah. Heeh, ndelok raimu ya dendam, ha. Jadi ayatnya semaca kul kulum min indillah. Lah nek kanggo kowe terusane fama liha ilail qaumi la yakaduna ya qaumi. Iku kowe ora aku. Nek aku tok kul kulum min indillah. Tapi wis diterangno tetep wae ora paham. La yakaduna qauna. Kul ngucap sira Muhammad Allahumma dawa bi makna ya Allah. Fatiras samawati kang ngatur pira-pira langit wal ardi lan ngatur bumi. Manane ngatur iku mubdi aguma tegese kang gawe samawatan ardh. Si maksud iku njen kurang begawean kadang-kadang. Maksudnya dekne ku tersiksa-tersisane dhewe. Allah sing ngatur langit bumi, jangan-jangan ngatur tapi ra melok gawe. Ngono lho dekne akhire dekne mubdi aguma. Ya ora ngatur tok ya sing gawe. Aduh lho Mbah iso ngatur mergo sing gawe, nek sing gawe ya ora iso. Lah misale manusa ngatur bumi, mara bumi paling pojok ya serathuk to. Ayo kowe lho misale wong paling mlete sak donya iso ngatur bumi ning kutub. Kanya bentok wis mati kan. Engko misale sing ahli kutub kon ngatur Merapi sing panas sing ngono ya wis ukut kan. Tapi Imam Suyuti tak biji wong apik tenan. Nek niku tersisa-tersisane dhewe terus ditulis dhewe ning tafsir. Nah, kayak ora rasane dadi mufassir kan. Dadi ya ora paham biasa wae ora. Dadi dene ku tersiksa. Engko nang ngatur tok sing gawe sapa ditambahi mubdi aku. Kulo niku saking senenge Jalalain antos ngipi ketemu Imam Suyuti dijak jamaah. Lan kula wani mulang Jalalain ya pantes sinau, cara sinau kualifikasi cukup. Soal ana kelemahan siji loro iku lucu-lucunan manusa no. Nek kan kelemahan itu permanen. Ribet wong ya tetep salah, kula lah tetep sering salah iku pantes-pantese. Salah iku 0, sekian persen, terus paling akeh sak persen. Salah kok 40%. Wis saiki kita HP no. Saiki kita Mubdi'ahuma tegese sing gawe samad lan nar. Alimal ghaibi.
Jadi kita dudono psikologine tafsir, mufassir. Misalnya ana ayat Allah iku ya'lamul ghaiba utawa alimul ghaibi sing pirsa barang sing gaib. Gaib iku sing samar. Iku kan mesti tersiksane mufassir ngene lho, samar kanggo sapa? Fi nazarillah itu kan sawa, napa? Bagi Allah itu ana gak barang samar? Tidak ada. Tapi kenapa Allah mengistilahkan alimul ghaibi sing mirsani barang samar? Lha iku mesti mufassir semuanya tersiksa bin nazar ilal makhlukin dikatakan ghaib itu menurut sudut pandang makhluk. Amma bin nazar ilallah maka ndak ada ghaib karena bagi Allah iku jelas. Lah ngono iku jenenge wis mufassir. Wong wis duwe ketersiksaan, apa? Ketersiksaan dhewe. Mergo barokah ilmu. Anak kowe kan tenang ae. Yuk minuna bil ghaibi iman kelan barang ghaib. Malah barang gaib saiki jin no. Ahli alam gaib. Maknane apa? Ahli jin. Lan ora gelem disintat sarjana alam gaib perkarane repot. Ya, jadi kadang-kadang Quran itu nganggo bahasa bin nisbat ilal makhluk. Napa bin nisbat ilal makhluk kaya Allah ngistilahno mriki kok alimul ghaibi kulillahumma fatiras samawati wal ardi alimal ghaibi. Mriki harokate wae. Alimul ya harokate alim tapi kayak melo alimul ghaibi kang mirsani alam ghaib wa syahadati lan alam syahadah. Matekse perkara apa kang ghaib apa malan perkara suwida kaden saksene apa mah. Antau te panjenengan utahkumu gawe keputusan panjenengan bena ibadi ka antarané boro-boro kawulane panjenengan fima ing dalam perkara kanu kang ana sapa ibad fi ing dalam iku ya talifuna iku perbedaan sapa alladzina min amritini saking urusan agama. Kanjeng Nabi donga ihdini limakhtalafu fihi minal haq. Ihdi kula aturi nunjukna panjenengan ingsun lima mari perkara ikhtalafu kang sulaya sapa alladzina fihi fiddin utawa fihi ing dalem ma minal haqqi sing hak. Kanjeng Nabi sing mesti bener mawon tetep donga ya Allah ketika ada konflik sosial atau konflik ideologi atau konflik faham tunjukkan kami jalan yang benar. Karena kalau konflik faham atau ideologi itu kan yo ribet. Maka kita tetap jaluk dengan apa Allahumma arinil haqqal haqqa warzuqni tiba'ah. Misale donga kang wae apa Allahumma arinal haqqal haqqa warzuqna tiba'ah iku donga sing mesti didoakan Mbah Maimun ketika habis salat no. Allahumma atau Rabbana seringe Rabbana apa umma Rabbana apa mbas pokoke Rabbana apa Allahumma arinal haqqal haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila warzuqna tinaba. Karena ada sesuatu itu yang mirip-mirip, kaya iya kaya ora. Misalnya ngeten. Ada orang terlalu sufi, gak gelem ngurusi wong wedok, gak gelem ngurusi wong fasik. Oke, dia selamat saka fitnah wong wedok. Tapi nanti ketika ditanya Allah, ketika wong wedok iku terus anut wong fasik, mergo sing saleh ora ngurus, terus kowe piye? Kowe kan yo ora iso jawab. Tapi misalnya mbok urusi kowe tenan, imanem sepiro? Katut. Kowe koyo ngono-ngono iku kan istihad kowe kudu ndonga ya Allah tunjukkan jalan yang benar. Ya akhirnya ngurusi tenan, lala diwaya wis separo, sapa? Separo hak, separo batil. Wayahe hak tapi nerlantar wong akeh iku sing mari apa? Tapi itu kan ndak gampang. Negara juga gitu. Ketika kamu melihat sisi salahnya saja, jangan-jangan mergo kowe hasud. Delok hak tok, jangan-jangan karena kamu sedang jabat. Kan enggak hal-hal seperti itu kita harus berdoa. Kita tidak pernah sempurna wis ndonga. Kayak ngaji ngeten iki ya hak ngajine. Tapi endone kok utang iku sing gak hak. Wae jam nyaur kredit kok ditinggal. Wong ngajine iku jam 11 kok gek bengi teko. Opo wae. Sing mbok endane iku sapa wae ning omah nganti oleh teko awal banget iku. Lho kula acara prestis teng Lirboyo mawon misale acara jam 8 nggih teko jam 7 ta jam 6. Iku wae mergo diminta datang awal. Kowe ora ono sing njaluk teko awal kok. Teko awal kowe iku menghindari sapa wae. Iku menghindari alam al-ghaibi wasyahadah. Ora alim tapi alam apa? Menghindari alam al-ghaibi wasyahadah.
Jadi donga ya aja keman ra donga ihdini makhtalafu fihi. Kok sing masyhur kan ngeten cerita teng Minhajul Talibin, Minhajul Abidin. Sampeyan golek teng ngene kitab Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali. Ada orang sufi kepengen bebas dari dosa. Kemudian dia ndelik ning gunung Jabal Libnan. Cara saiki Libanon putih. Karena dia enggak ngajar Jalalain, enggak ngajar Aqidatul Awam, enggak ngajar kitab-kitab ahli sunnah wal. Akhirnya masyarakatnya diajarkan kitab yang tidak ahli sunnah jamaah oleh mereka yang mau mengajarkan. Walhasil diparani wali, kamu di sini enak-enakan terbebas dari manusia, terbebas dari kumpul manusia. Tapi umatem mbok barno diulang wong ahli bid. Misalnya kita tidak tampil mulang gini, jangan-jangan yang mulang yang tidak ahli sunnah atau ahli sunnah tapi ra iso ngaji. Mergo sing ngaji kepen nikmati dhewean. Senajan to nek ngaji yo gelo. Gelo mau ketemu wong lanang jenggot-jenggot ini gelo mergo rayu, sing ketemu ayu fitnah. Lho kan yo dosa tok ngenyek wong lanang ngono iku yo dosa. Sahabat yo dosa. Kok nak ngono ngaji kok wong elek tok. Lho ngenyek wong elek yo dosa, ngenyek wong yo dosa. Ribet kan? Yes dilakoni wae pokoke urip kok. Ya mulai dhisik yo. Jadi dulu itu ada sahabat ketika dijak aktivitas ning Banil Ahmar itu enggak mau. Alasannya ini murhimun bin nisa. Saya ini lelaki yang kalau melihat perempuan itu tidak sabar. Saya jangan tugaskan di situ ya Rasulullah. Tapi ketika menolak perintah Rasulullah itu sudah ainul fitnah apa? Ainul fitnah. Ya wis Nabi sing ngutus mulang ya semulang ae. Kok ana fitnah sithik-sithik ya istighfar no. Penting aja nglakoni dosa gede, aja nglakoni sing macam-macam wis. Ya sudah itu mulai dulu seninya ngelola kebenaran itu membeni farsi wadamil labanan khalisan sayyidul syarifin. Ngelola kebenaran itu kaya susu sing ning gone kewan. Mosok ke kalah mbek sapi. Sapi iku yo ngelola darahe, yo ngelola kotorane, tapi tetap mengeluarkan susu sing bersih. Padahal susu iku diolah mimbeni farsi wadamil. Yaiku materi sapi iku ana pletong, kotoran, ana darah. Tapi sapi iso nglairno labanan khalisan susu sing murni. Lah itu ngelola kebenaran ono. Ya semua. Kowe anggere apik banget mbek bojomu, mesti nerantara mbokmu. Apik banget mbokmu, mesti nerantara bojomu. Wong bar rabi kok akrab mbek kanca, bojone sing bengok-bengok. Akrab bojo, kancane sing bengok-bengok. Ora akrab kabeh, sing seneng gerduwo, mergo kowe uzlah apa? Men ki sorpreng ae. Kiai kok seneng tamu, mesti pegawainya jagongan gak mulang. Ayo, ben roh raine. Kodiji teng mriki. Wah, saniki wonten warung enak. Ya ayo mlaku-mlaku. Gayane metuki tamu tapi amen marung ya. Terus akhirnya kaya dagangan halus, kaji iku kok daerah Papua, nggo khas Papua, kiai ini gani khas Rembang. Iki kok bar tenan halus. Ya apik namane tamu, tapi yang sing kenemenan mesti gak ngaji. Takok jam pinten tekan. Karena lagi tekok takokno jam piro. Gak ilmiah blas ora kulo. Tapi kok sing seneng ngaji terus terlalu ekstrim kok yo silaturahime kurang. Iki semua enggak banyak pilihan itu. Lah iku kowe kudu ndonga. Iltibas ngene iku kowe kudu ndonga semoga ditunjukkan sing hak. Ya caranya ngambil pola fardhu kifayah. Kulo setuju model Mbah Mun. Kena kepen delok bener iku delok pola fardhu kifayah. Pola fardhu kifayah ngene lho Gus Afif. Umpama wong-wong wis salat awal wektu umpama ngene dhewe Mbah, umpama kabeh wis salat akhir wektu ha. Aku salat awal wektu. Mbah Mun kan salatnya akhir wektu. Akhir banget ra trimo akhir banget. Pokoke dijamin salam iku wis genti. Genti wektu. Tapi itu cara Mbah Mun mempertahankan konstitusi waktu salat itu yamtaddu ila kadza. Cara fikih waktan muwassa'an. Andai kan semua orang sholat awal waktu semuanya, pasti masyarakat awam ngira syarat sahnya sholat itu awal waktu. Kalau di akhir semua juga akan dikira demikian. Maka ada yang batas awal, ada yang di batas akhir. Umumnya kiai sudah di imam nih pondok. Umpama semua kiai jadi imam, nanti santri ngira harus jadi imam itu kiainya. Wong tahu ning Anwar kejadian, Mbah Mun gak ngimami, bocah wis pujian. Sing ngimami keamanan, sing wis ning musala mutun wae. Mergo sing ngimami tukang nyekeli apa delok TV. Wis pujian ora kok. Nek sing ning dhuwur ra sida makmum lumayan, sing wis ning jero musala. Buyar. Kurut.
Makanya harus ada juga tradisekno kiai dadi makmum ben wong nganggep wong alim dadi makmum biasa. Sehingga kowe nek mulai ora dadi imam ora gelo. Sak Gus Bak ora dadi imam. Nah, tapi nek misale kowe wong ambisius tak contoni dadi imam. Hafid iso maca takrib dimami wong sing maca Quran ra karu. Pahpoh. Dasar urip rong bahagia, kegiatane ya pahpoh. Padahal nek dekne dadi imam terus duwike lancar sugih, ya lali masjid betul. Nah, konstitusi fardhu kifayah nanti akan menjaga mana awal waktu, mana akhir waktu. Paham ya? Akhirnya barokah niku wong ngerti awal waktu iku iki, akhir waktu iki. Padha kaya sing dilampahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Normale orang terbaik jadi imam, tapi Nabi nate makmum Abdurrahman bin Auf. Oh, nak ngono makmume afdol, orang terbaik ning wong biasa iku sah. Buktine Nabi nate makmum Abdurrahman bin Auf. Nabi ge nate makmum Abu Bakar As-Siddiq. Soal akhirnya Abu Bakar gak kerso, itu urusannya Abu Bakar. Tapi Nabi kan sudah makmum, memberi contoh. Nah, Kanjeng Nabi siap dadi napa? Paham ya? Terus niku pun kan ngaji Kang mun nggih ikut. Ngaji sing nganteng sak akilian. Ya terus ben dadi pelajaran itu ngambil teori fardhu napa? Mergo riyen Kanjeng Nabi ketika diwarai Jibril salat itu 2 kali. Pertama diajarin fi awalil waktu. Hari kedua akhir waktu. Terus malaikat Jibril ngantun ngendikan al waktu baina hadzan. Iku ngambil paling awal akhir. Paling akhir. Lah saiki iso mbok bayangno. Nyun sewu misalnya kelambi takwa itu baik. Tapi misalnya semua pondok diwajibkan kelambi takwa. Jangan-jangan serang nganggo kelambi takwa ra sida salat. Mulane pondok-pondok ngeten iki, kaya pondok kula, pondok sarang mesti rawani majemno kelambi takwa. Tapi akhirnya yo keterusan, ana sing nggawa kabal buta ibu iki. Ribet kan. Tapi nanti kalau diwajibkan juga takutnya itu dianggap syarat sah. Nah itu namanya nyari model fardhu kifayah. Jadi kamane lho, umpama adate wong alim gak gelem pidato, kabeh sak Indonesia gelem pidato, aku gelem. Berhubung sing gelem wis kakean. Jadi ora trimo akeh apa? Trimo akeh kakean. Lho kula nate didhawuhi Pak Kures, kenapa saya tidak mau dipanggil Habib? Habib yang dipanggil Habib itu sudah terlalu banyak. Makanya saya ingin dipanggil Pak Kures, tidak Habib. Dan itu mulai dulu ya begitu. Fakih Muqaddam itu Habib, bahkan termasuk Sayyidus Sadat ketuaane. Jenenge Fakih Muqaddam. Tapi orang manggil beliau itu Syekh Fakih. Mergo saking alim fikih, orang manggil beliau itu Fakih Muqaddam. Padahal asmane Muhammad bin Ali. Syekh Abdul Qadir orang manggil juga Syekh Abdul Qadir. Tapi ya jangan semuanya gitu, ya jangan semuanya tidak, ya sudah. Yang Pak, ya Gus lah. Gus itu di sini dipanggil Gus, di sebelah kiri dipanggil Mas. Ada beberapa contoh yang Gus itu juga dipanggil Kang, enggak di Cirebon. Ya sudah, pola fardhu kifayah harus kita jaga. Ya supaya Islam itu tetap melingkupi semuanya. Paham ya? Jadi kalau sudah wow. Apakah ketika kamu menjauhi fitnatun nisa, terus kamu membiarkan nisa diulang wong fasik, kok yo repot. Mbok ulang kuwi sedaya ajaran. Nek ngono wong saleh wajib mulang wong wedok, imanem sepiro, takwam sepiro. Lagi milih ndi. Nah seperti ini ya sudah kita pakai konsensus fardhu napa? Fardhu kifayah. Misale wong ayu-ayu ning kene wis ditangani toha ketoke ya. Ya wis kira usah melok. Dina toha rawani Gus Abi wani. Diatur lah pokoke apa? Diatur. Abi. Jadi ya mau mergo al-i'rad an fitnatihinna juga i'rad antar biatihinna wa ta'dihinna. Ketika kamu menghindari fitnatun nisa, artinya kamu juga menghindari mengajari mereka. Makanya semua pondok putri di Indonesia itu terlambat. Kalau pondok sarang dan pondok putri buatan kata, karena mesti ada perdebatan baik tidak ada pondok putri.
Yaman juga sama, masyhur. Pertama yang bikin pondok putih besar ya Habib Umar bin Habib karena dulu ya masih apa? Perdebatan. Makanya semua pondok putih di semua pondok di seluruh Indonesia mesti lahirnya itu terlambat kan? Ya karena mesti ono. Ya anak kiai ini kan wis sepuh amal lah terus sing kiai sepuh sing watuk-watuk kan aman. Ayo ponakane terus itu. Des pokoknya ngono, tapi misalnya itu enggak, makanya al-i'rad antar biadihi. Nah itu i'rad antar biadihi. Jadi itu kudu ihdini kula aturi nunjukan panjenengan ing sunni maring perkara ikhtalafu kang sulaya sapa ngake fi ing dalem menal hadis. Ya pokoke kula suwun nak ngaji fokus ngaji. Nabi itu enggak pernah negur seseorang kecuali urusan ngaji. Niku nak dina Jumat Nabi mulai ngaji khutbah niku napa muni ansit wae salah. Padahal itu ngendikan positif. Apalagi ini Quran. Terus kula suwun ini bukan karena saya tersinggung itu mesti ndak ben kulino napa. Nah, ngaji ya harus fokus. Karena saya belum pernah ngaji butuh HP mulai kula nyai nganti sani. Terus belum pernah juga ngaji boten fokus. Karena tadi inna fi dzalika la dzikra liman kana lahu qalbun aw al-qasam aw syahid. Jadi kalau berani ngaji hatinya harus fokus. Aw al-qasam aw huwa syahid. Dia harus siap menyaksikan prosesi ngaji. Jo ngaji buru ape sowan, Gus bubar pe salim itu sudah tidak ngaji namanya sudah tidak ngaji. Kalau ngaji harus fokus ingin memahami inna fi dzalika la dzikra liman kana lahu qalbun aw sam'a wa syahid. Walau anna lil ladzina dzalamu umpama sak temene iku kedue wong sing zalim maono perkara fil ardi. Ing dalem bumi ono sing anane maono perkara fil ardi. Pokoke walhasil manu isine anna sing muakhkhar. Jami'an halis kabeh. Wa mislahu oh nggih mengke badhe ngaji maos nggih tulisan apa subhanallah napa wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi. Pentinge wiridan niku niki ngeten nggih. Kita ini kadang kan ndak paham kenapa Allah bikin orang fasik, kenapa Allah bikin orang kafir. Padahal itu dilarang oleh Allah. Wis aku ora paham lah, tetap yakin Allah Maha suci adada khalqi sejumlah makhluk pangeran, termasuk makhluk sing ora mbok seneng. Kula nak nyontokno ngeten paling gampang. Kowe gawe omah, arsitektur rumah. Kowe iso nyalano arsitektur sing gawe WC, enggak bisa kan? Karena kebutuhan rumah itu ada WC. Tapi pepeku gaweane arsitektur dan dianggap positif. Terus apa yang mbok ombe? Paham ya? Cara wong kuno iku anggere akeh sumure, yo akeh pecere. Yo wis kira paham lah tetep Allah Maha Suci ada khalqi sejumlah makhluk sing digawe. Nah, syariate kita ora paham ora apa-apa. Kita ndak bisa memahami ada orang kok enggak kenal Allah. Kita ndak bisa memahami ada orang kok suka zina, suka maling. Kita ndak bisa memahami secara syariat karena itu mungkar. Maknane mungkar kan sesuatu yang enggak bisa difahami. Angkarahul aqlu wal qalbul salim. Sesuatu yang diingkari oleh akal dan hati yang selamat. Tapi piye wae iku ya gaweane Allah. Allah ya wis pokoke subhanallah wa adada. Ya sudah kita ndak paham lah. Mane kula suwun mengke setiap habis ngaji maos niku 7 kali selain niat wiridan guling-gilingan bahwa pokoknya ngono. Jadi misalnya kira paham lah, koyo kowe kan yo ora paham kena apa ke dige melarat. Kowe sing nglakoni wae. Wis melarat bojone wani tangga ora per. Kena napa le Gusti kula kok ngeten iki. Lho kowe sing nglakoni wae. Kok wong liya kon memahami. Tapi wa semono ki tetep muni subhanallah adada khalqi. Pun Gusti jenengan maha suci. Senajan to ciptaane jenengan sebagian kados kula tetep jenengan niku napa? Maha suci. Walau anna lil ladzina zalamu ma ana perkara fil ardi kang dalam bumi jangan halis kabeh. Wa mislahu lan iku sepadane ma fil ardi ma'hu sertane wong. Kalau saja dia punya bumi seisinya dan sepadan itu juga ada sebagai miliknya. Jadi bumi sak tikel-tikele bumi. Laf tadwiktine gawe tebusan sapa wong akeh bi iklan ma min suil adabi sangking elek siksa yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Wa badalan dadi pertela itu arep dikse pertela ing kedhe wong akeh menawa sange Allah apa ma perkara lan ngaku kang ora ana sapa ngakeh yahtasibuna nyangka sapa ngakeh.
Ayadzunun tegese ngira-ngira sapa akeh. Dia akan ngalami sesuatu yang enggak mereka perkira. Enggak nyongkone nek Gus pangeran rawani, nek wis kiai pangeran gak wani, nek semubalek rumangsane pangeran gak wani. Yo aja ngono. Salah itu tetap salah. Semangsane nek bajingan pangeran ra iso nyepuro, iso wae pangeran nyepuro, pangeran tetep yaghfiru lima yasa wa yu'adzibu lima yasa. Ya wis bener akidah Ahlussunnah wal Jamaah wa mayatub wa mayamut wa lam yamut min dzambihi fa amruhu mufawwadun li rabbi. Susah ya apa sih muni ra roh. Ana wong mati kok orang tobat, urusane pangeran ora urusanmu. Tapi kepingine wong kan mau wangkel. Wes mesti disiksa. Lho kowe ora pangeran kok muni mesti. Kok toha mati mesti swarga lho. Kok iso muni mesti panitiane iku sapa? Apa dhewe wong jero ki mlebu swarga. Enak ya kok. Kok dhewe wong apa? Jero wae iso mlebu swarga. Lan kula kadang-kadang mbek wong awam setuju. Wong awam nek nggih guyonan. Ben mlebu swarga apa kowe dhewe wong. Cara kula nu setuju. Ane setuju iku umume wong mlebu instansi utawa mlebu kerja iku kan duwe channel wong jero. Mulane cara kula wong awam dalem iki bener. Mane kowe kudu sering maca selawat. Wis jelas sing duwe swarga Kanjeng Nabi. Sekali rohem sambung ruhe Kanjeng Nabi, terus Nabi nganggep kowe anggota aman. Jadi cara aku teori dewa jero iku cocok. Sinyal ini. Anggota Pak. Jadi kudu dewa apa? Nganti Nabi ngendikan umat. Wah, aman ndek kertu anggota. Sing nanda tangani Kanjeng Nabi. Tadi kadang wong awam niate gudat tapi akhir-akhir bener. Ben buswa kula apa duwe wong jero. Balik gak iso gak kuat. Gak iso dadi wong jero ora iso. Ora temangsang ning hisab wis. Lah wong ayat sitok kok dadi sak jam iku piye? Dulungane iku piye? Aku ra is mufasir, ayat sitok kon nerangno sak jam ra iso. Mergo butuh ilmu akeh, balik iso. Ayat siji dadi 2 jam ya. Dadi piro habisane? Kok iso? Berseri. Mulai sing bener sampai sing gathuk-gathukan sampai sing kasihate. Terakhir ku kasihate. Badan gua aku maca tafsir sak foto-foto ora roh. Kok mubalek iku roh. Jare bapak, burung ngono iku tambah goblok. Jare bapak. Bapak kan hafal Quran, ngono kok ilmune kok aneh kabeh. Ya aneh to, misalnya kene hafal Quran, yo ngerti hafal Quran iku kon ikhlas, ora oleh yaslarun hayati sama nang sono pidato. Wong hafal Quran kudu mulya. Do sampe dina wong. Kene kan maca Quran kabeh nabi, kabeh wong apik kan kenangane wa udzu fisabili, kabeh wong apik kenangane disakiti. Malah ana ajaran kudu mulya. Ngajine kondi. Iku kan omongane nafsu kan artinya ndekne bayangno wong saleh kudu mulya. Kok iso kudu wong kabeh nabi sing wong parke pangerane ngalami wa udzu fisabili disakiti. Mana jare bapak kok dadi goblok kok. Jare bapak aku goblokno wong ya emoh. Tapi ya kok goblok tenan maksudnya. Ojo kemana muni wong kudu mulya. Gak ya. Aduh muni balik kudu entuk iku malah bener ya. Iya. Bentuk ganjaran, bentuk dhuwit pokoke kudu entuk. Jadi ketara Ki Mansur, nasihate wong rapal Quran iku beda karena tadi wong sing hafal Quran iku sak goblok-gobloke tetep ada memori etika, napa memori etika. Mbah mun nerangno kula sederhana. Kowe kudu mulang ngaji ngene iki ya. Pidato ono setengah mergawe ne wong tok santri. Jadi dhewe Mbah Mun mboten. Takono santi-santi kawak. Mbah Mun biasa pidato iku ono setengah mergawe ne wong tok. Ngaji ikhlas yo ngene iki. Mane kula suwun ngaji ni rasa sowan. Kula sowan di Jawa Timur nek ra nyangoni ra lega. Ribet terus. Kowe ngaji. Kula latihan ikhlas jenengan ya latihan ikhlas. Utawa kula wis praktek ikhlas sampean latihan. Wis pokoke kudu ikhlas. Ngaji ra usah kepen tak wongno, ra usah kepen tak sambut, kula iki pokoke ngaji. Mergo ya qaum ittabiul mursalin. Niku Allah ngendikan ittabi'u ma la yasalukum ajr. Dadi definisine rasul kudune orang yang menyampaikan amanate Allah. Harusnya rasul definisikan orang yang menyampaikan
Amanate Allah, risale Allah. Tapi ning Yasin gak. Rasul ku sapa? Sing gak njaluk opah. Iku tamparan bagi kita semua sing biasa maca napa? Yasin. Lho ngono sing maca Yasin yo arep-arep. Lu sarwan dikandani ya qaumik tabiul mursalin ittabi'u man la yasalukum ajra. Foto sing bater ha, man la yasalukum. Jadi apa? Jadi Allah iku koyo ngono pintere. Dadi ana kabeh ana etikane. Nek wis wani nyai iku wis kudu wani malai salukum ajra. Lho soal kowe butuh dhuwit wis pancen menungso butuh. Ya tulatul mujarrabat apa impun. Pas nyai yo sing ikhlas. Apa sabuk ya. Sabuk ta opo. Maksudnya itu ikhlas susah apa? Misalnya enggak semua amal kita ikhlas. Boyo pas ngaji iku Ikhlas. Ya misalnya nyuwun sewu kan sing ngaji ini kan ana sing duwe sawah di Tegal. Oke lah penandur ra ikhlas kepengin panen, ya dagang kepengin badhe nek pas ngaji ku yo sing ikhlas. Wis ora usah pengen tak perhatekno ya ora kepengin mbok perhatekno. Wis lah sudah sebek pangeran wis. Kali susah opo sih ikhlas? Kula malah janggal mbek ora ikhlas. Lu susah opo sih ikhlas itu? Kan enak urip mbek pangeran dibanding makhluk ora jelas ini. La yadurru wala yanfa. Malah akeh-akeh ya duru walayan Pak. Nah la duru walan Pak jek apa? Ya duru walayan Pak. Jadi ikhlas itu kudu dilatih. Ya mau ya qaum ittabi'ul mursalin iku ittabi'u. Dewe bangun mestine rasul itu definisine kan wong sing nyampekno amanate Allah. Tapi ning Yasin gak. Maksudnya ditambahi definisi sapa rasul iku? Wong sing gak njaluk opah. Sopo mubalik sing Sing jelas balik sing jelas oleh ciri-ciri. Pokoke kula suwun ikhlas itu dilatih, mun nang ikhlas itu dilatih, dipaksa. Lan kula suwun di wonten tiyang crita, Gus kula wau makmum teng masjid niki imame iku mboten ngeten kaya dene ra ikhlas. Tak omongi, kowe iku salat krana Allah apa krana imam? Nek krana imam, nek imame kok Mesir, kori juara, seneng. Bareng kok desa gak seneng. Iki kowe ape salat, ape lomba iki menika. Nek pancen salat niat sujud ning Allah diimami juara kori sak donya apa diimami parmen iku padha wae. Asal parmen madhep ngulon, Fatihah ya bener wis kan padha. Mak dimami juara iku koyo mesti ditampa, koyo Allah iso ketero, mosok juara MTQ. Ya ora usah ngono, salat ya salat wae apa? Salat. Eling, oh imame ngene-ngene, kowe eling Allah ta eling imam ae ngono. Astagfirullah piye kliwat ta. Kula mboten nate salat nang putih-putih kula sore makmum mboten nate komplain. Ya mergo salat ya salat wae eling pangeran kan. Ya salat kok dadi curi, lho aneh kan. Cara kula lho, nek cara kiai iku gak ngono ya ora apa-apa, tapi cara kula, ketoke bener kula lho. Salat yo ning dikon salat yo waqimi sholata li dzikri ora ana nek waqimi sholata li dzikril imam. Kaifa qiraatu wa kaifa qiyamu wa kaifa ono wae. Nah, kecuali kita yang pengurus takmir, oleh evaluasi kan. Jika CCTV Gus Afif imam. Oh ternyata wah ya apik ya apik. Dibeli apik wacanane jalukane bayaran dhuwur lho padha wae. Salah. Apik ning kira ae tapi kelakuane sing ora apik. Pokoke eling-eling. Waca piye ya kaumit tabiul mursalin kok ittabi'u salasakum. Waca tulis iki. Ittabi'u ono nak kadang kiai sing nakal jadi takwil. Malah sok iku nabi. Berhubung kene gak nabi. Bareng diceritani ulama ikhlas, iku ulama dhisik runtuk takwilan. Bedane apa ulama dhisik mbek saiki? Ulama dhisik ya kawulane Allah kena aturane Allah, ulama saiki ya kena aturane. Wah aneh-aneh. Cara kula nggih sami mawon.
Nah cobane gede sak coba saiki. Tapi kan ya padha wae tugasnya ya gampang. Saiki. Dhisik iku wong nggawa agama iku musuh PKI, musuh Londo, musuh Belanda. Saiki nggawa agama iku musuh tangga hasud sithik-sithik. Ya enteng pol ya apa? Dhisik nggawa agama zaman sahabat tantangane dipateni. Tapi mau dirasani. Kan enteng apa? Enteng. Ya kan enteng kan? Dhisik jenenge wong dakwah iku ditutuki, diusir. Saiki dakwah paling banter mikir mati ya. Mikir mati terus bayangane 200 jebule 100 kan ngono-ngono. Ngono-ngono tok. Bayangane 1 juta jebule piro? 400 kan ngono kan enteng coba ngono kan. Enteng enggak? Enteng. Enteng kok. Iya ya. Apa? Dudul tok. Kulo suwon aswa ikhlasu dilatih mergo wa ma umiru illa liya'budu wa mukhlishina lahu-din wani ngaji sing ikhlas wani salat sing ikhlas wani sedekah nggih sing ikhlas dadi wong goblok sing ikhlas wis ora usah diilang ikhlas wis raditu billahi wa rabbil pun Gusti kula goblok nggih jenengan sing ndamel mak jenengan utus kula pinter nggih pantes-pantes sing ngaji ngilangi kebodohan lan sing mboten purun ilang nggih kersane mon kadung kandel per manen. Wa badalan dadi pertelahum kedewang basa atu malek perkara kasabu kang lakoni sapa wong akeh. Wa haqalan dadi tumurun enazalat diksi tumurun bingkan wae apa mak perkara kanu kang ana sapa ngakeh bikan maestasiuna iku ngenyek sapa ngakeh ngenyek al azab ing anane siksa. Lah ini tapi hakikate biasa ulang lagi ini resikonya tafsir sebetulnya kan mereka dapat azab karena apa yang mereka lakukan yaitu menghina. Imam sapa? Imam Suyuti nafsiri makan biasazun ayil adzabu. Artinya yang menjadi akibat apa? Istihza itu dia kena azab. Napa? Dia kena azab. Wa haqa enazala bihim makan biasazun ayil adzabu. Tapi masalahnya cara wong tasawuf, qaswatul qalbi ku asyaddu minal azab. Mane dawuh Allah Taala teng hadis qudsi iku inna adnama. Maksudnya adnama iku azab paling sedikit yang saya cicipkan ke orang alim adalah ketika dia hubud dunya. Iku ngendikane Allah Taala la anzi anna halawata munajati. Dia mulai enggak nyaman ketika munajat sampai aku. Jadi misalnya kita jadi wong alim wali, tahu munajat muni ya aliyu ya azim nyaman. Bengi muni ya wali ya hamid nyaman. Bareng mulai seneng dhuwit gak nyaman. Wong anggere gak di dhuwit atine gak lega. Mergo Allah iku gak ridho, maksudnya gak seneng. Disenengi wong sing ning atine wis ana seneng. Dhuwit. Iku ngendikane Allah Taala enteng-entenge siksaku nyiksa wong alim tak cabut halawatan munajat. Ketika munajat be aku wis gak nyaman. Dia nisbate wong ngapal Quran terus wis gak nyaman, nisbate wong alim mutolaah gak nyaman. Lan kula syukur, kula nu mutolaah aku seneng. Nanti seneng duit biar, pokoknya seneng panggung biar. Maksudnya itu azab itu bentuknya bisa azab betulan, sekaruan kita nggak ingin. Termasuk azab nopo ghaflah, nopo. Mergo ora ana azab kaya repote kita nak dingendikane Allah inna nasi aku lali kuwe. Lho wong kok dilaleni Allah. Gusti Allah kaya apa? Wong mlebu neraka iku jek enak. Piye-piye jek terdaftar. Kaulaku iki jenenge iki mlebu neraka. Iki jek enak terdaftar ning Allah Mahfuz. Nak namane saja wis dicoret. Mulane nisyan niku berat. Mergo istilah Allah iku inna nasina. Piye ora tau dievaluasi wong terdaftar ora. Bar iso. Mana jogeman lali Allah, mergo azab paling berat itu dilaleni. Semuanya ki Jawa tak anggap wong pinter tenan. Wis ra paham lah jak wiridan. Waca cong ping 10.000. Gak eling artine eling jumlahe kan. Wah, tak paham lah. Allah guedak bari ngentekno sego las pokoke sementing. Allah. Bukan suwi Mas wiridan. Bari kudu tanduk masalah 10.000. Napa? Mulai kadang-kadang kalau nembek mutareko ya seneng. Tapi syaratnya udah gelem ngaji. Gak gelem ngaji ribet tuh. Karena tadi apa? Mulane ora la taqumus saah tidak ada kiamat kecuali di bumi gak disebut Allah. Mergo yo mangkelno tenan. Wong bumi, misalnya Indonesia lah. Wong Indonesia gak nyebut
konstitusi negara saja orang menjadi aneh kan. Gamane wong umroh ora bakas Ka'bah. Paham ya? Wong mondok Mbah Mun kok ora bakas Mbah Mun, wong NU ora bakas Mbah Hasyim, misale wong Indonesia kok gak bakas Pancasila kan ya ning bumine apa kok gak bakas. Kan kriminal tenan tak pikir-pikir maksudnya wong ora nyebut apa nyen wakal tenan wong manggon bumine apa kok gak nyebut. Wanane. Lah mulane diarani mungkar barang ra bener angkarahul aqlus sahih orang yang waras pasti nganggep wong lali Allah iku aneh. Lha wong kok lali sing gawe ku aneh-aneh wong. Makhluk gaib lho. Lah kowe nek ngono iku iso dadi wali, mergo kowe wis dadi wong sing bener. Yaiku sesuai aturan, normale kawula ya eling Allah. Ane fathuli fi ibadi wa khuli. Lah iki eling ora gelem. Nyebut ya ora gelem. Lah ini disebut fawailul lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah wong nang nyebut Allah ku satine mesti atos. Paham nggih mulane kula suwun wae maca mengke maca subhanallah terus iki maca nek misale kula lali pun wangsul nggih waca piyambak bareng-bareng wa subhanallah bihamdi ada khalqi untuk menyikapi ada makhluk Allah yang dibikin Allah kita ndak tahu hikmahnya. Ya tetep ada dah. Wis ora paham-paham lah. Kaya apa kena apa bojomu kok judes. Kowe kan ra roh hikmahe. Tapi apa beres to? Gak ngono kuwi turu-turu ya. Gamane ngono. Penyemangat. Jare Mbah Mun ngono. Cung, bojom kona akhire kaya cung. Ngono santi juga guri. Cerewet Mbah, mati. Ning bab iku Mbah Mun dibantah. Terus milih ndi cung kire mbek mati. Terus dipikir. Mbah Mun pirsa, milih ndi cung kire mbek mati. Milih ndi? Apa? Cerewet mati nom. Kona kire berkelanjutan. Milih ndi milih. Milih. Mau pilihannya kok loro lho. Pilih mati, Gus. Milih apa? Mati. Ketemu Gusti Allah. Mun nggih faedah masal insan aja menti terus. Kula tak cerita sanad hadis. Kula waos niki di kitab kula halaman 483. Sahih Muslim juz kalih. Meloke niku babut tasbih. Nggih pokoke nek sing gadah kitabe sok digodheki ning omah. Penting ceritanya gini nggih kula waca. Bismillahirrahmanirrahim. Hadatsana Qutaibah bin Sa'id wa Amr bin Naqid wa Ibnu Abi Umar wa Abdul bin Abi Umar qalu hadatsana Sufyan an Muhammad bin Abdurrahman Maula Ali Talha an Quraib an Ibnu Abbasin an Juwairiyah. Ya Juwairiyah garwane Nabi anan Nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha bukrotan. Ya. Juwairiyah niku Nabi keluar dari dalamnya mulai isuk khina salat subha. Wa ya fi masjidiha. Dados Sayyidah Juwairiyah niku garwane Nabi dan beliau sangat-sangat senang ibadah. Ya, sumaroja'a ba'da anat khawaya jalisatun. Dados mulai badhe subuh niku Juwairiyah niku tetep wiridan ngantos wektu napa? Duha. Juwairiyah ku paling terkenal, Mas. Apa terkenal? Apa? Aisyatun, Hafsatun, Sa'sa, Maimunatun, Sofiyatun, Nurunatun, Hindun, Zainabun, kada, Juwairiyah. Nomor 9. Pucung itu kok ora. Ayo balen pucuk. Aisyatun, berarti wong ayu menangan. Padahal Aisyah garwa paling nom di nomor 1. Aisyatun, Hafsatun, Sauda. Sofiyatun, Maimunatun, Warahmah, Hindun, Zainabun, kada, Juwairiyah. Benar Mas, lil mukminina ummahatun. Dados bukti nak garwane Nabi ku nyekseni tenan kenabiane Nabi. Dan kata ulama mengatakan kenapa istrinya Nabi itu banyak. Wong wedok paling mentolo cerita eleke bojone. Artinya Nabi ku wong elek mesti terungkap oleh istri-istrinya. Benar. Mergo wedok wong paling nekat nyeritakno eleke bojone. Lah nganti garwane wae ora roh eleke. Sehingga ketika Nabi wafat intaqala ila rafiqil iku Juwairiyah seneng wiridan, Zainab seneng wiridan, Sayyidah Aisyah seneng mulang. Kabeh iku salihah. Bojo mengke mati ta, dendam. Artinya iku padahal iki Nabi jek sugeng apa setelah wafat. Nabi jek sugeng wae Juwairiyah Mas nak wiridan. Jajal bojo mulang.
bar subuh iku nganti jam 10. Wektu adha sing bener jam 10. Mau oleh duha ba'da syuruqi samsi qadra napa rumkhin. Tapi asline ideale iku jam 10. Mergo ulama ngendikan wadduha hina tarmadul fisal. Kira-kira unta mlaku iku wis kepanasan. Mana ke ulama darani duha jam 8. Jam pinten 10. Nah, berhubung jam 10 repot rata-rata wong piro? Jam 7. Sena didik jam berapa? Piye? Cokoe duha laris ae. Kira umume nek wong Indonesia jam 7 jam 8. Sakjane ideale iku jam 10 sakjane. Sukhina tarmadul apa? Mergo iki nek mbok artekno duha Indonesia setengah 7 berarti kan sedih lho Mas mau bar subuh sampai setengah 7. Tapi ini maksudnya itu versi khina tarmadul fisal. Ya Juwairia iku pas Nabi teng daleme rungokno nggih badhe subuh. Ngerti Juwairia tesih wiridan fi masjid ya, Masjid Baitiha teng kamare lah. Nabi badhe duha sekitar misalnya jam 10 kondur. Beliau macam wiridan. Faqala mazilti alal hal allati faraqtuki 'alaiha. Lho kowe mulai mau cek wiridan, maksudnya anggap ae subuh jam piro? Setengah 5 lah. Saiki jam 4 ya? Ya hitungnya jam 4 berarti 5, 6, 7, 8, 9, 6 jam. Kowe kasih bojom tau gak nuruti kowe ijazahmu nglakoni orang Arab. Fardhu mung ora wajib ora gelem. Walhasil terus Nabi ngendikan iki hebate Islam. Islam iku gampang. Berarti wiridan 6 jam. Ya dadi wong toreko iku kudu krungu ngaji kowe iki. Kowe ya kudu krungu. Walhasil terus Nabi takok, "Lho, kowe mau tetep ngene iki mazilti alal hal allati faraqtuki 'alaiha." Kamu tetap pada posisi itu, wae terjemahane. Qalat na'am nggih, saya mulai tadi enggak kemana mana. Mesti ora delik sik wiridan. Qala nabiyyu laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin. Nggih, salah samarrat law wuzinat bima qulti mut al-yawma la wazinat hunna. Dikamane Nabi, aku tak warai hanya 4 kalimat sing gajarane padha mbek wiridan 6 jam. Terus Nabi menyebut subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimat. Terus niki nak titik tekan kula nggih tengene adada khalqi. Buktine disebut pertama. Nak waridha nafsi kan karuan kita ingin ridhane Allah wa zinata arsy. Tentu aras itu hanya dihiasi oleh kalimat-kalimat tasbih. Nah, mosok aras dihiasi lagu dangdut kan gak mungkin, itu aneh-aneh. Ngono kok mbok takokno. Ya mesti ae tulisan ning aras iku ya tulisan tasbih, ucap goblok ora barbar. Kata ora. Serata muka safa jenenge aras iku dong, iku tulisane ya tasbih. Cagake tulisane Muhammadur. Iku kok dong ya. Mosok aras kok goblok nganti ngono radok. Dadi maksudnya kan yo normal nek kalimat tasbih dadi hiasane. Ara suami data kalimati lan minangka dadi napa? Midat. Midat iku yo mbok maknane napa? Tinta. Tinta aja mbok maknane peparing mergo maknane iku padha. Al-madad. Asli maknane madda mudu maddan madadan iku peparing. Peparing itu bisa berupa kenikmatan, bisa berupa pola yang enggak tertuliskan. Mulane kaya lagune Habib saya kalau ada lagu apa? Al-Madad, Al-Madad maknane apa? Peparing. Terus ada lagi Mas tenggene Quran iki mansur apa? Sing niku lho, fal yamtut lahur rahmanu madza. Itu artinya silahkan kamu nikmati nikmat sepanjangnya. Iku wong Arab nak muni apa? Fal yamtut lahur rahmanu madza. Jadi madad, madun niku iso maknane peparing. Paring yang tidak apa terbatas. Tapi teng mriki maknane midat kadose lebih pas napa? Tinta. Tapi ini mumpun makna sing modifikasi napa makna napa? Ya kados wong Arab lho Mas. Nek muni kan kena apa diarani midat, diarani hibrun atau habrun. Wong pinter iku ibarat mangsi terus diarani al-habru napa? Al-habru. Wong pinter iku koyo segara diarani al-bahr napa? Ya, dadi niki kula cerita mawon nak hadis tentang subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy mudatan. Nah, karena kula biasane saking Mbah Mun, saking bapak seneng angka 7, napa? Diwaos mawon ping 7, tapi kula suwun dijiwai
Pokoke kita maca tasbih ning Allah taala, cek sing kowe paham, cek sing boten apa? Paham. Pokoke kabeh iku maos kita terus mulai sakniki sampai sak teruse maos ngaji maos napa? Subhanallah, monggo sareng-sareng. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi. Subhanallah